Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Agus Vlog, channel ngomong los sakarepe. Halo pemirsa, iki aku apa yang ngurea pemirsa neng sawah pemirsa. Iki mono ceritane iki Pak Deku apa ngurea neng sawahnya. Jadi aku tak melok pemirsa. Iki rupaku wis kumut-kumut rakar koran ku bar teko sawah nembe adus. Iki ceritane urean dicampur dhisik ya. Ini iki apa ae lek campurane lek? Puska. Puska, terus apa nih lek? Puska. Puska urea. Puska urea. Karo aniples gue ngilangi sukete. Apa apa Mbak Sud? Karo aniples gue ngilangi sukete mengko kita kumpul wakone. Oh no, gede Mbak yo. Kiki, nang desa ya sengene kilo balor ya wes. Nang sawah ini ki. Ki alat presen kalau kak aku tiap yang puno. Ini ki cara nih. Di toto di sini ini ki neng oma, jadi gua kare ngepir neng kono. Yo nek ngepir nopi nganggo waktu, gak iso guys, merko gune rong medun, tandure cek engko badi wedi nek gosong. Oh, ngono ya Mbak Sutyo. Ki wis wis pakare Mbak Sutyo sama nih Mbak Sut. Piye guys, iki bang guys. Ngomong moto. Iki lho pemirsa yo. Gak apa-apa Mbak Sut, iki nggo tambahkan untuk Mbak Wiwi ya. Kita tak rekam lho Mbak Wiwi, ibu sampean Mbak Wiwi ngene iki lho. Mbak Adik Angga pe melok urea pemirsa iki. Ya. Sak mene kae iki lho, ureane. Ini iki pirang sak lek? Sak-sak. Ora ana ora ana rong sak. Ora nek rong sak. Ya ayo iki bagi TKW-TKW. Bagi pemirsa sesak iki merantau-merantau ning kota iki lho pemirsa nek kangen ambek kehidupan desa tak syutingno iki lho ngurea iki lho. Aku ape mel ngurea nang sawah. Dedan. Oh, juga. Kalau Mbak Sut, tak mana aku gelem Mbak Sut, Mbak Sut. Nah, iyo. Dicampur-campur, ini ki sampai roto. Sampai roto pemirsa, ini ki yo. Itulah kayak gunung. Kayak kurang nang gila, tulan nang kau nak kowe? Kau lah yo, liket kau lah lagi, kau melak gak? Adik melak urea gak? Kambing ini putih, melak urea. Wongi kau beli efek anu cuma aku loh nih. Yo, kilo anu gue ya. Yo, mas Hakim, mang sing urea sing wis di apa jenenge iki ratakno iki wis dicampur bawur iki mang. Yo saiki mono apa diadahi pemirsa neng sak. Ngono lho. Oh, iki lho diadahi lek neng sak yo. Iku terus ya pemirsa, aja di skip-skip videone ya. Emang-emang ini ya, ini lek jam tayang ya, tak dungak-dungakno pemirsa kabar rezekine lancar barokah, dilancarkan segala urusan amin ya robbal alamin. Lho, iki lho. Sedane mulai ngadang-ngadai ngene iki. Kurang wi sake wi yo. Kak Bu emangnya wi Pak Ambi. Apa? Apa? Ya apa? Ya apa iku? Apa? Urea dek iku nggih. Urea. Kalau gue anu. Petani di desa. Nang kene mayoritas wong tani iki nang lurungku guys. Nek nang lurung mertuaku mayoritas ya pedagang. Dek Angga. Halo Dek Angga. Dek Angga senengan apa dijak nang sawah kingko? Sawah. Nggih, apa ning dijak? Pas dijak nang dijak. Sawah.
cawah nggih. Ditunane kedoan Adik. Nggih. Kecek-kecekne cawah nggo nggih. Adik pirsa pemirsa, dadi ki mang sik rembes kabeh gak apa-apa ya pemirsa engko. Sing penting ku bertekok sawah langsung adus ben ketok glowing sithik ngono. Nah, dikopyok engko pemirsa. Nah. Tetis. Wis diadai, paling ku dadi rongsak yo Lek. Cara ngono. Adus. Wis ameh bar ngadaine. Wis bar, mari ngene, ayo kita nang sawah. Nang sawah. Let's go. Wes Lek, siap Lek. Siap digawe nang sawah ya Lek. Traktor ning ndi kek parake kek. Traktor. Lah tejo digawe isih Pak Tarmini. Ya. Kono sing ngobat sapa Tarmini tok kan. Ya ben ditutupno kek aku sabar menunggu kok. Karek kono aku. Ya urea yang tadi sudah di apa tata di dalam karung langsung aja di tali ngene iki ya. Aku ora nek paketan iki. Tali sing kenceng. Lah iya paketane nek ene tak dibuka iki. Sopo le? Mbah nak e tak. Saiki akeh iki. Siap diangkut. Oke pemirsa, iki wis sapene budal ya. Iki pemirsa sawahe. Pak Tan. Foto nang sawah. Nggih. Kesane ngene kan kloso piye? Dalane embet. Jadi ya. Dalane embet kayak ngene. Iya, embetenan, kembeten tenan. Kae nek wong padha ngore. Ki lek den wis tekan kene iki lho. Ngore den, wis tekan kene. Siap ngore bareng lek den. Sapa? Titan nak, nggih. Celuk, Titan. Iki apa lek nang timbo iki lek? Oh, tempat nanu urea. Tempat urea nih. Yuk berangkat. Embet sekali di sini teman-teman. Kowe tak saking banyu mile ngono kuwi banyu apa wi? Oh banyu udan. Kok percuma nggo sandal langsung sandal wi. Kene iki sandal iki wi. Yo, ayo ikuti yuk. Ikuti dan yuk. Dalane embet-embet. Sawah yang ini kiblat kudu. Sik tak cincinge sik. Bar udan yang ini kilo banyu nih banjir keadaannya kok ini ki embet banget. Iki tak syutinge ya nang kene. Iki banyu udan. Kayak ngene iki ya. Lek dan kan wis tekan kono ka lho. Bisa aku kono. Iki ada. Lek dan tekan kono pemirsa. Iya, ditan tekan kono. Kalu. Sal. Yang kok tenan. Nek balik meneng usungi sing motor loro mang.
Melo adik nge? Melo Rono mari gini nge? Adik Angga ini antusias ini? Nggak ayo Rono melo didan nge? Lo baru juga mirip, aku baru sendiri nih. Didan? Iya. Ya didan apa yang sengi, aduh. Yo aku. Kita let's go ngurea. Jalannya embet banget. Mas we. Tak skip aja pemirsa, jalannya embet banget. Ini ki nang kene ki akeh keong ngene iki lho. Ndak dhewe njupuk nang angga keong. Dijupuki enggak, nggih dulinan enggak. Kenapa iki? Duh, ki lho, padha merak koyo ngene iki ki. Yo yo. Padha merambat iki. Pink kae ki, Dok. Endi wi pink gak ketok wi? Kene iki kene iki lho. Iki ndok iki. Oh, padha merambat ini keonge. Iki lho wi, jupukne wi, tak ngges wi. Sembarang iki kan. Kuwi iki gede wi. Keonge wi. Angga seneng iki Angga. Nek Mbak Suti ini mlaku rono lho njupuk keong. Iya ngene iki goleki. Golek keong, golek wi. Wis, iki ada kejutan Angga. Keong enggak? Hei, Yuti. Keong, keong. Kirim. Ero ngirim wong tandur kae, tak pesari. Mbak Ting. Oh, Mbak Ting ngirim. Sebelah sana ada orang tandur lho. Wis ngene iki pemirsa yo keadaane nang sawah lho. Ya terus tekan kono aku tak lanjut ae. Ki bali ki wis, Angga dijak Mbak Dewi aku ape memel ngurea melek dan wis. Lho, lho. Endi wi kodhok wi? Enek kodhok, enek apa keong, enek apa ayo le. Mana ayu ayu lek aku rule iki kodhok ijo cilik iki lho enggak? Iya. Kodhok cilik, kodhok cilik. Kape mulai kok ndi Pak dhisik? Lho Pak, kok wis mengore aku dulu. Lho kulo kodhok ijo. Lho pi, aku gak ada ndi, Mang? Ada ik mana lho? Lho gak diwur ngono. Oh, diwur-wur ngono. Pakai ini gini. Iya, masuk ke sini-sini lho. Iya ya, Lili. Kok jegur piring kok? Ya aku lagi jegur ya, Lek. Eh, kuwi tandur yo diteki gundulem. Iki tandur yo. Kalau ada embut pol iki. Ndut sini ra tanduran godolom. Embut pol pemirsa iki. Walah menyenangkan sekali ya kecek. Ambek kecek iki. Kecek apa? Ngono le. Ngono le kecek le. Wusek. Kok ngarepe pinasin yo. Ya aku kok ngarepe pin. Sandel aku yo. Ya Allah. Mom. Rata iki tadi. Halah mikir rasa rata wes kengko bar iki wes ae. Sementing iya wes kena bar iki wes lanang. Angga. Ya. Wah, asik e. Ya ureane ngene iki ya. Duh iki ngedang-ngedangi pakku wes ae le. Wes apa tadi yo? Oke pemirsa, iki pemirsa tangga-tanggaku podo tandur. Lo, kayak gini senyum-senyum semuanya. Sik semangat ge.
Semangat golek duit jarene. Nggih. Niki aku ke jam pinten, Bu? Jenengan, Bu? Jam 5. Ya Allah, jam 5. Oh, nggih, nggih. Niki nggih sampai jam pinten? Ya Allah. Oh, iki lho pemirsa, lho ibu-ibu iki lho padha ceria-ceria ning kene. Tuh. Iki meskipun wis siang tetap ceria ibu-ibu Belinjo kae. Tuh, kok ngene iki ya, tandur padhoan. Ini tiang-tiang sing merantau kan kangen desa ngeten iki saged ningali video niki lho, Bu. Tak zoome ngene iki pemirsa. Semangat sekali. Oh, panas sih, tambah panas. Wah, ini kok Mbak Ti sih masakan nggih. Dimasakan Mbak Ti. Berarti ini kene nek bedhog padha leren Mak Mrian ngoten nggih. Nggih. Bu, kula matur suwun nggih, Bu, purun di video nggih. Tak dungakno rezekine lancar barokah. Amin. Pon matur suwun. Di ngene iki. Yo, dik njaluk yang satu. Yo. Ya rusuh kok rusuh. Ya bebek iki mlaku. Ini iso dimasak wi. Iso, nek iso masak kowe. Gak. Gak tahu wah, nah pemirsa, iki gudine kok ngono. Adik, adik Angga iku. Nyekel keong nggih. Go, dikedik dik-diknya. Ya tak golekno Angga iki lho pemirsa, ben gudulina ning omah. Alah jebruk. Eh, apa jebruk? Penak mana gue lagi orang yang pinggir tok ae. Oke, lah sakelas, saya pulang. Wis. Alhamdulillah ya pemirsa, iki mang video urea nek tandur, nek golek keong dina iki mang. Wis tak wisi ae sampai di sini ya. Terima kasih sudah menyaksikan. Jangan lupa like, comment, share dan subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.